Menika perwakilan saking Polsek Karanganyar badhe kepareng minggah panggung. Monggo. Sasana pandaya swara katur ingkang sampun kapiji. Sumangga Pak Kodirun sinten ingkang badhe mewakili saking Polsek Karanganyar pun kondur menapa dereng menawi dereng nggih. Monggo Pak Darsono menawi sampun Pak Kodirun. Pripun bagus? Monggo Pak Kodirun. Pak Kodirun nggih. Wakil Pak Darsono saking Polsek Karanganyar saged. Sumangga Bapak. Monggo Pak. Aturan minggah kula. Menika pamundhut saking Polsek Karanganyar. Kali Mbak Kenti. Monggo ngaturi Pak Kodirun Mbak Genti. Nggih, wilujeng enjing Bapak, wah matur nuwun sampun damel sepot dhateng kanca-kanca kula sakarepipun. otomatis niki. Nggih. Dereng yang kuyung Kang Jayeng. Oh nggih. Nggih betor barang niki Pak. Semangat. Mas betor banget pokoknya. Monggo Mas Betor. Kali Pak sinten mawon sing rawuh Pak Kodirun. Oh nggih niki terus kathah niki Mas Oh Gareng nggih, niki. matur nuwun nggih. Saking Gareng. Gareng mana ya nggih? Gareng Gaul. Oh gareng gaul nggih Banjar Negara Giraul. Nggih resi. Khususipun komunitas Tukir niki. Komunitas nggih. Tukir. Tuwi ndak kudu tansah dipikir. Niku ampun supaya niku anu Pak Mas Gareng Wonten dawuh Bapak. tanggal 11 Agustus. Gimana? Nah, iya. Majenang. Sengguyung. Oh iya, nggih siap. Makan lali ae. Catetane teng Bria sih Pak. 11 Agustus. Siap. Kali Mas Kumis derek nggih. Derek nggih. Mas Gareng Gaul badhe derek nginjang nggih. Oh nggih. Tor, siapna mobil Sampai bak. Jarak nyawer. Aja kaya gue betor nang bojone. Ora lah miki ngomong arep nyawer. Oh temenan banyak apa Tor? Iya. Son, Ayo munggah yo. Mumpung nang gone dhewe. perkara nang-kanane nyong ora gremek sang genang kene yang ngono. Kenti sing murbawase sak betor. Jane aku nek ora diperwoto karo Kang Betor ya ora tekan kene Mas Gareng iki. Kudu Mrene ya. Tenang mohon Pak kula bubare arep jam pinten-pinten mboten napa-napa nu perek iki tur arep prei. Nggih. Kader kula mriki anu mboten macetan wong kula nunggang beat. Tumben Tenang kok. mawon. Selasap silusup gampang. Nggih. Mampir ngone Tino ya Udah. gampang. Iya kan. Gawap pit. Yuk. Katresnan tinggi. Semangat tanpa batas. Perwakilan dari keluarga Mas Betor. Jare ning gone sedulur ya kudu melu nyengkuyo. La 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 la. Ayo Kang Betor. Gas spesial buat pengantin berdua lagunya Katresnan Jati perwakilan dari Polsek Karanganyar. Iya iya iya. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang kadang asmara
Komandan Kodirun matur suwun Pak Komandan. Mas Nggih. Bawor. Wonten dawuh. Niki kan pengantinnya saka Jawa Timur, Nggih. Kediri, Ras. nek mbok wedok Nganjuk, Jenengan Nganjuk. Nganjuk, ngisor dhuwur. Oh. Lah iki jadilan iki Mbak Wiwin. Wiwin mengalur. Plang dundung. Bocah gunung jadilan. Dewekan apa barengan Pak? Dhewean ae lah. Oh, dewekan. Kabutan Win. kowe. Manuel siap-siap. Yo, Mbak Midin, Kang Petor, tambahku telu. Oh iya. Bocang gunung garap jadilan langsung. Tundak. Pak Midin, mangga niki wiwine panjenengan. Pak Kumis. Eo eo ao. Taring gaul. Ayo jadilan. Nadyan aku bocah Tayeng bapak. Tepuk tangan, orang tahu-tahu. Kenti jadilan, ayo. Main loro main ijen. Ayo Kenti. Main tuh Ken. Masangi bentor. Gedor karmane dor. Asik. Jadi kayak Ripton loh. Gedor ngibing jadilan gue tanganin depap pelang. Ini ngerito rangkah yang ditiru kayak gini. Orang mengaring helmnya kan tiba sing dedeki kok. Tangannya jerpepeng kayak gini. Iya. Ya iya kayak Mari gitu. Ken. Mari Ken. Tangannya Ken. Ayo kendang tok, dudong dudong. Mari Jajal. Ken. Ayo. Jerpepeng tangannya. Dhuwur mami. Ya kayak gue. Oh ya cocok ya serasi banget ya. Neno nano. Opo kowe Terima kasih Bang. Ternuwun. Terima kasih Kang Bedor. Kita jujuli kayak lo. Oh, garap nyanyi. Gara-gara komandannya iki dan terima kasih dan ya. Deneng sisi ajuk-ajuk tor. Siap Gung. Nyong lagi berhibur karo Mas Bentor gitu. Komandannya iki karo Pak Kades Bumirit Joko. Oh iya, lagunya apa? Karo Tor? Bos Darwis ya Bos ya. Kedor ana lagu Ya. jenengan ngibing bae ya. Ya. Men siklus mengalur ngibing. Ya. Santri lulusan pondok dari Pak Sudir. Sing nggo transit Waranggono. Iya iya. Jenengan iya. ngibing. Ning ngibinge nyong jari sing kaya kaki rito rangka. Berarti kepenak ora kaken. Aja guyu bae Jun, kowe Jun. Mau kuntune garing. Aja guyu bae kudu dekari. Ayo Gus,
Presiden kanteng ya. Presiden kayak cuma sekalpe orang kelem. Santri lulusan pondok. Ya, jadi tobat. Santri pondok dari Pak Sudir, kangge transit. Salam buat keluarga dari Lampung. Goyang semut. Gendut deno santri lulusan pondok isi perawan dulu kau ketemu tak reweli serumnya nyawit sombong assalamualaikum jawabnya waalaikumsalam tak reweli nyambet orang Berputar. Goyang Hicioto. Ladies Karbima, yo! La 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 la. gendut deno santri lulusan pondok isi perawan dulu kau ketemu tak reweli serumnya nyawit sombong Salam buat Komandan Dimas, Bapak Sukeri, Sugeng Dalu, Pak Sukeri. Oi. Pakaian ngecor. Berputar lagi, yo! Semangat, yo! Hey, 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 hey. Prayogi upami kula sak kanca nglantur anggenipun suka parisuka kelilan nglajengaken lampah kula kang bawur kae
timbali Ndara Janaka aja nganti kepantal wayah Kang.